Nyuwun paring dawuh pangandika winantu Basuki sowan muring ngarsani. Kalis ing Rubida namung ngaturaken sungkem kinayuh bekti. Ingsun tampa bali pangestuning Sun Siratampa. Kapundi dados jimat. Nyai Patih. Raharja sowane Nyai Patih. Ingsun tampa tumiba ing sepada. Semanten ugi kula ngaturaken simbah pangabekti kula mugi kunjuk. Guna Santo paring dawuh sinuwun. Nom-noman iki sok menika. Aduh sinuwun. Menika Atmaja kula. Iki putramu leres. Sapa Raden Handaka. Menika kula Raden Handaka. Handaka biyen kae leres menika. Handaka ijin dawuh. Pangabektimu ingsun tampa raliwat panestuning Sun tampan. Sanget anggen kula mundi ugi dadosaken jimat. Guna Santo paring dawuh. Ing pisoane niki ingsun nedya mirunggan marang sliramu. Ngenani tata kaprajan ing negara Danukulan. Kaniki ingsun iki wis sepuh. Saka kersaning Sun arep ngenomke praja. Tegese lereh keprabon. Putraku Hadiwarna kang ingsun jumenengake ratu. Kira-kira sliramu saduh sinuwun. Menawi kersa nanggal kados mekaten, kula namung jumurung karsa. Upamiya anak angger Pangeran Hadiwarna kasengakaken ngaluhur minangka dados nalendra wonten ing Danukulan, teges sampun leres jalaran netepi dumateng Sarasilah. Iya. Namung kemawon dusinipun kepiye? Menawi saestu kados mekaten, kula ugi badhe kepareng matur. Arep matur. Kula ugi sampun dangu marang Kani nandhalem kuwaos wonten ing Danukulan. Menawi wonten keparengipun nyarengi anggen panjenengan lereh keprabon, kula ugi kepengin lereh kemawon gen kula dados patih. Sliramu arep lereh nggonmu dadi patih. Nanging nggih, yur yen Hadiwarna jumeneng ratu utawa ratu ning Danukulan, patihe sapa? Menawi wonten lilaghalem sampun wonten calonipun. Tegese ana gantimu. Leres sapa? Putra kula piyambak Raden Handaka. Raden Handaka iki leres pas menika. Ratune muda taruna bagus. Patihe uga isih muda. Cara tembung kasarane tumbuh entuk. Saya kuncara. Saya mimbuhi kuncarane negara Danukulan. Seno. Yer Hadiwarna sabda tinimbalan Kanjeng. Sadurunge Rama jumenengake sira ratu ing negara Danukulan, Rama wis nate utusan marang sliramu. Madhek utawa momor lan awon marang kawula ben bisa raket antarane kawula lan calon nalendra. Saya entuk memitran utawa sedulur kepiye? Kepareng munjuk atur Kanjeng Rama. Saderengipun matur kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk Rama. Tak tampa pangestuning Rama tampan sanget ing pamundi dadosaken jimat. Kanjeng Rama ngestokaken dawuh panjenengan mumpung boten ketang dikados menapa kula minangka calon pengayuman wonten ing kraton Danukulan. Saderengipun kula jumeneng nata wonten ing Danukulan, kula kedah madhek-madhek, kula kedah saged momor lan awon sedaya para kawula ing Danukulan. Kanjeng Rama
Wedal sakmenika kula sampun pikantuk memitran Romo. Dadi sliramu wis entuk memitran Sampun minangka wekdahku dadi sedulur kados ngaten yo kene. Ora enggal kok kanthi munggah ing pendhapa dalu kula. Nyuwun pangapunten sakderengipun Kanjeng Rama. Ing mangkenipun mbok menawi memitran kula kanthi minggah wonten ing pendhapi ampun ngantos Kanjeng Rama ing mangkenipun paring duka kalih memitran kula jalaran memitran kula kala wau cacat sarang dhuwuring Rama. Dadi sing kok jaku minangka sedulur cacat saranjuning awake Leres. Rama iki ra beda-bedakake cacat lan waras miris kuwi tak anggap minangka kawulaku ing negara Danulan. Kanjeng Rama, kula maos welas pemitran kula ingkang nami Legawa piyambakipun dipun daksya kalih tiyang sepuhipun. Legawa kuwi Leres Rama. Manggon sak manggon kemawon dipun wor kalih bebek. Maem sak maem ugi bareng kalih bebek. Kanjeng Rama, menawi sampun dipun keparengaken memitran kula badhe kula kanthi minggah wonten ing pendhapi. Yo. Pangestu dalem. Legawa. Kene Legawa. Apa? Wis ora apa-apa kene. Kene. Kawujudanipun pemitran kula Iki sedulur leres. Guna Santo. Ya, Bu. Kuwi tuwa-tuwa kok ora duwe tata babar. Meneng. Le. Coba majuin. Ora apa-apa. Ora apa-apa lho. Ora usah wedi. Guna Santo. Guna Santo. Piye karo aku? Boten. Aku ra tuku singkorya. Pate ra toto babar pisan. Le. Bener sing diaturake putraku Pangeran Hadiwarna. Yen sliramu jenenge Legawa. Nggih. Manut ature Hadiwarna, jare sliramu didhaku minangka sedulur. Ben solo kowe mantep. Mergo Hadiwarna wis ndahku kowe minangka sedulur, kowe tak angkat minangka dadi putra angkatku. Legawa. Dawuh. Coba aku mundhut pirsa. Kowe kuwi isih duwe wong tuwa wedok apa ora? Isih. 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 Lah, duwe wong tuwa lanang apa ora? Bapak. Bapak. Bapak mon mati disambar mledek. Kaget ono bledek. Ngomongane mendung-mendung kok gedhe-gedhe kae gedhe wong kaya dadi simbokmu isih urip. Nggih. Bapakmu matine ora genah. Nggih.
mati disamber Ledek. Legowo. Dawuh. Apa aturmu kena tak percaya? Yen wong tuamu lanang bener-bener mati disamber gedek. Jur. Aja kok ibuwi. Aja kok kurani. Bapak kece urip. Bapakmu sing urip. Nggih. Jare mati sambil bedek. Aku mau angkat kalau bapak. Aku nunggu mati kepluki. Mangan sak mangan awal bebek. Udah jagoan nih anak. Dadi kowe mantap. Bagus. Mergo kowe didak sia karo bapakmu. Nggih. Dikepluki. Dikepluki. Mangan sak mangan diwor karo bebek. Nggih. Santo. Lungguh. Tiang sepuhe jahat. Yo nyoto iki. Mangke. Saiki yen kowe matur wong tuamu lanang isih urip. Lan wong tuamu wadon isih urip. Mengko aku bakal rawuh ketemu karo wong tuamu ben saya rumaket. Nggonku krengkuh kowe putra akak. Saiki ibumu jenenge sapa? Bapakmu jenenge sapa? Lan wong ndi? Bapak kula jenenge Kepelan. Bapakmu Nggih, jenenge Kepelan. bapakmu. Nggih, Kepel. Ora ana jeneng menungso jenenge kepelan iki ta. Selamat. Upama naya ya naya. To ya. Bapakmu sing bener iki jenenge sapa? Modot. Bapak Sapa? jenenge Modot. Bapakmu Nggih, jenenge Modot. Bapakmu. Nggih. Iki lha apa kowe? Usah ae. Lungguh. Ora ana manusa jenenge kok modot iki. Wis matur Blawa Suta. Nek nganti ana manusa cilik wani jiwit kowe. Gedhe wani mloro kowe. Aku sing bakal ngayomi kowe. Matur jujur. Bapak kula jenenge Patih Gunatata iku lho. Kowe kuwi. Meneng. Guno Santo. Bener. Sing diaturake Legowo jare putramu Sinuwun panjenengan ampun gampil nampi aturipun bocah ingkang boten genah. Cetha menawi bocah menika ampyak awur-awur. Sinuwun tegese nembe wujudipun mawon kados ngaten. Lho kok ngaku menawi tiyang sepuhipun kakung menika kula boten tinemu akal. Lho bapake kaya ngeten kok anake kaya ngeten. Sepisan. Jangkep apa kaping kalih Sinuwun. Cetha bika bocah golek-golek. Jalanan teng daono mulat. Patih Gunasanto niku tiyang kondang. Pangkate dhuwur, bandane kathah. Mula akeh bocah-bocah sing do ngaku-ngaku anake Patih. Nggih menapa mboten? Tuladhane kados dene Legowo menika. Piyambake cacat. Dados pokoyokane tiyang kathah menawi piyambakipun ngaken putrane Patih Gunasanto ben boten wonten bocah sing wani nyecenges kalih bocah menika. Tegese golek pengayoman. Lah, ora nganti
diganggu lan disuwiyah karo bocah-bocah. Sinuwun. Sineksenan bumi langit jagat daono mula. Kula patih Guna Santo boten anggadhahi putra nami Legawa. Boten. Ngono ya, Gus. Nggih. Nyai Patih. Sampeyan kuwi priyayi putri. Sing ngandhut suwene 9 sasi 10 dina. Apa bener Legawa iki putrane Nyai Patih? Boten, Sinuwun. Sing tak dangu dudu kowe. Bojo kula niki nek ajeng matur biasane pelo. Kula wakili, Sinuwun. Iki ora rapat kabumi. Wakil-wakilan. Meneng? Nggih. Nyai Patih. Legawa iki putramu apa? Nyai Patih. Legawa iki putramu. Sik. Kok kaya nalika malah merangsana. Nyai Patih. Legawa bener putramu. Ora ana semut. Legawa iki putramu. Guna Santo. Sikil mulir. Iki nek ora jejer awak negeri kok. Legawa iki putramu apa? Ora kan. Kon ketok atone garwa kula. Legawa iki putramu to. Kowe kok pinter sing marahi sapa? Kemenyek kula kuwatir mangke menawi ajenipun matur salah kula kuwatir ya kuwatir ning ambung bojomu ngene ning omah iki pendopo lah monggo tesih kok piye tesih wis jajane mbok tawakno lho kene mboten dadi bener-bener Legawa ora putrane boten ora Nyai Legawa nggih pinter ngapusi pinter goroh mergo kowe ngrumangsani cacat saluhing awakku yun golek pengayoman karo Patih Guna. Lho aku ndakku kowe putra angkat milih cah iki lah jabal gonku ndakku putra angkat kowe. Lan negara Danumulat lan pendopo Danumulat ora ana bumi sak cengkangan. Miwit dina iki minggat saka Danumulat. Anak murid seneng dilok angel Gusti. Ledake nang teko. Dayat. Jadi orang amuk-amukan yang kena malah tinggal amuk-amukan. Tak jaluk sing sabar. Kowe aja kuwatir, aku tetep sabelo kelawan kowe. Adi mana? Ora dipelasi. Peninggalake pendopo Danumulat. Minggat.
sowan Romo Kanjeng Romo. Kenging menapa panjenengan pitados kalih Paman Patih Jurusan. Mergo iki warangga dalem ing negara dalem. Mengko adat lupyanipun bocah kados dening lega. Niki boten wani goroh. Jalaran piyambakipun iki lugu. Pramila kanthi menika Kanjeng Rama. Sarene Kanjeng Rama sampun tegel nundung kalih memitran kula lega. Dadung kula ingkang kathah wedal sak menika kula mopo dados calon pengayuman ing dah ana mulan Adiwarna. Paman Patih Grosangga panjenengan jejere menungso ning tumindak apik kewan. Panjenengan pirsa kewan simo utawi macan. Sak galak-galake simo niki mboten badhe tegel mangsa gogore piyambak. Ing panjenengan salah satunggalipun menungso lumrah. Kenging menapa panjenengan tegelan mentara dak sia kalih lega. Mongko legawa titis panjenengan ingkang ngukir jiwa lan raganipun legawa niki panjenengan. Yang sepuh menapa panjenengan Paman Patih? Umpami kula gadah yang sepuh kados dening panjenengan, kula dongakno muga-muga matine sabar becek. Lah panjenengan ini menapa panjenengan boten kersa ndaku lega. Bilih lega putra panjenengan. Monggo panjenengan ingkang bobot ingkang ngandhut legawa sangang sasi 10. Anggenipun panjenengan perang sabil sisip sembiring nyawa totoane. Ning panjenengan boten kersa ndaku kalih lega. Saya-saya panjenengan ugi tak sia kalih lega. Wong wadon napa panjenengan? Nggih menapa mboten. Saderengipun Kanjeng Pangeran Hadiwarna kempal kalih legawa. Babar pisan mboten ate mancai dawuh panjenengan. Gara-gara salah kumpul kalih bocah uraan legawa. Hadiwarna wani dhateng panjenengan. Beto. Lho, pripun? Wiwit cilik kanthi dewasa lagi iki. Lah nggih, Hadiwarna wani ngundhamana lan ngucik marang ijo. Lah nggih, ora mung kuwi. Waduh, sinuwun ampun sinuwun. Ampun kula tasih kepengin urip sinuwun. Ampun. Kagece kuwi ndek penganggep yen aku mateni kuwi. Bliga pusaka. Ora. Aku ora mateni karo. Waduh, kaget sinuwun. Bali lungguh. Patih apian dipateni wong. Tampan ono. Kita manut. Panjenengan ingsun mundhut. Patine legawa sandika dawuh. Ya, dong, iku lha apa? Jadi mati. Takara apa apa? Yen legawa mati saka astane Patih. Legawa putraku. Bali lungguhnya. Yo. Bali lungguh. Ono. Gunung Santo. Lungguh kene. Sliramu lungguh kene. Bener sing diaturake Nyai Patih. Yen legawa iki mau putramu. Ayo matur jujur.
wong kula. Legowo putramu. Masa nangis? Tak jejeki pisan kok. Lho kok iki menungso. Elek ora rupamu tok. Tekan pikiran atimu kok melu elek. Dadi umpama legawa elek. Iki ana ing pere. Elek legawa ning apik atine. Sing elek mung rupamu. Nek kowe kok elek pikiranmu. Elek atimu. Ijeh elek rupamu. Elek niku ora menggawe panjenengan. Lah mung dhewe akeh kowe iki apik. Takoni jajal takon karo wong-wong iki. Mengene nek kula apik ampun sampean dukani nggih. Ora. Saiki lho. Takoni. Bu. Sederek sedaya. Kula sakene sithik nggih. Kula niki elek napa apik? Apik napa elek? Elek apa apik? Buru-buru kasele. Hancur le. Ora dosake. Mati aku. Gunung Yando. Paling dawuh sinuwun. Ampun sinuwun. Senajan iki elek, legowo. Iki sempalaning daging kulitmu, titismu. Lu karo anakku dhewe dajiyo. Monggo kowe iki patih. Dae kok nek karo kawula sing elek, nggonmu gething keburu sengit. Kula nak kalih tiyang sanes apik kok Ndoro. Tenang. Nggih, kalih rondo-rondo niku apikan kula. Lu karo rondo apik iki butuhmu apa? Kowe mesti diajak nyenengi rondo-rondo. Mboten. Ampun Ndoro, kula lepat kula negara salah. Ora pantes dadi patih. Patih iku no kanggo contoh. Contone kawula ing negara Danomulak. Karo anak gak siya, upama karo kawula mendah niya. Wiwit kalenggan iki palungguhan patih tak pecat. Apa? Terus kula niki dadosno Mergo kowe tak pecat, ora dadi patih. Dadi ketua ketoprak kowe. aku ketuane, kowe sing tukang ngedum dhuwit ya. Ya. Lan maneh ora ingsun keparengake manggon ing dalem paket. Wiwit kalenggan iki minggat saka dalem kepatihan. Pegatan Rambut itu kowe laku golek perkara ae. Gara-gara kowe aku ora dadi patih, aku minggat tak gawane anakku. Rumong corak bisa kumecat. Barang ingsun ngerti tumindake garwamu patih. Ngono sampe. Ya patih. Ora usah bali patih. Mapan ing pedalaman mengko bali abdi butuh apa? Nyai patih tak keparangake mundhut karo abdi ana ing pamarga.